Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetokno sapa Allah Taala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manusa minal nutfati saking mani. Wa ta'iri lan nyiptakno manuk minal baydati saking endhog. Wa yukhriju lan ngetokno sapa wa ta'ala al mayyita ing barang sing mati. Anut fata tegese misale nyiptakno mani atau sperma wal baydata lan endhog diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhyilan nguripna sapa wa ta'ala al ardo ing bumi oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sause keringe utawa matine aret. Ayya basiha atau yubsiha sami tegese sause keringe aret. Wa kadzalika ay wakal qudra alal ikhraj wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip saka mati, mati saka urip. Ail ikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip saka mati lan sakwise itu khrajuna den tokno sira kabeh minal kuburi sanging kubur. Bil bina iklan kabangun kelawan dibina ana lil fa'ili maring fa'il. Wa kadzalika takhrujun wal maf'uli lan den mabnekno maf'ul wa kadzalika napa tukhrajun. Niku sami-sami qiraah. Wa min ayatihi lan iku setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turabin. Ayatihi ta'ala tegese ayate Allah Ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasé kudrahe Allah Ta'ala rupane an khalaqakum utawi yen to gawe sapa Allah Ta'ala kum ing sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kum iku aslukum an khalaqakum e khalaqa aslakum tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idza antum, summa idzan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basarun iku dadi manusa, min damin saking getih, walahmin lan daging. Padahal mateni ini riyen saking lemah. Tantasiruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah Ta'ala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah Ta'ala lakum maring sira kabeh min anfusikum saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh. Mengke kula terangno azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekerine pira-pira wong wedok min nutfir rijali saking manine pira-pira wong lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ing nisa. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala bainakum antarane sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng warahmatan lan rasa saake. Inna fi dzalika sak temne ing dalem mengkono-mengkono kabeh ilmu mazkuri tegese barang kang kasebut kabeh la ayat yektene dadi ayat li kaumin kedue kaum li kaum yatafakkarun kedue kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunillahi taala ing dalem ciptaane Allah taala. Wa min ayatihi lan iku setengah sanging tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati utawa gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lesan-lesan sira kabeh, lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh. Min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam. Wonten sing maca wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam. Wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam. Wa alwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh, ana sing min bayadin yaiku putih, wa sawadin lan ireng, wa ghairi lan bayad lan sawad. Wa antum halite sira kabeh ku auladu rajulin wa anake wong lanang wahidin kang siji, wa imra'atin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapak Adam, ibu Hawa. Inna fi dzalika sak temne ing dalam mengkon-mengkono kabeh la ayat yektene pira-pira ayat dalalatin kang nunjukno ala qudratihi ta'ala, tegese nunjukno kudrat Allah ta'ala lil alamin kedhe wong sak donya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing faham kabeh. Bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasroe napa lam napa lil alimin, sami-sami qiraah lil alimin kalian lil alamin. Maknane dzawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal wa ulil ilmi lan kang duweni ilmu. Wa min ayati lan setengah sanging ayat Allah Ta'ala manamukum te turu sira kabeh billaili ing dalem wektu bengi wan nahari lan ing dalem wektu rino. Kowe iso turu iku bi iradatihi lan kersane Allah. Kowe karep turulah, nak Allah ora ngersakno ora iso. Rohatan krana dadi istirahat lakum kedue sira kabeh. Wabtighaukum lan oleh goleki sira kabeh bin nahari ing dalem wektu rino kowe golek min fadlihi ing anugerah Allah. Ay tasarrufukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf niku maknane napa? Gonta-ganti aktivitas niku jenenge tasarruf. Mboten monoton niku tasarruf. Mulane diarani ilmu sorof mergo wazane digonta napa? Ganti. Wa tasrif riyah maknane angin silih berganti teko jenenge tasrif. Tasarrufukum tegese napa nggih? Ora ki kuno maknane tasarruf, tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh fi talabil ma'isyati ing dalam golek penguripan. Yaiku ya bi iradati iklan kersane Allah. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat yektene dadi ayat qaumin kedhe kaum yasmauna kan gelem krungu sapa kaum. Sima atadabburin to sama atadabburin kelan krungu sing gelem angen-angen wa i'tibarin lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayati lan iku setengah sangking ayat-ayate Allah yurikum utawi ay ayuriakum. Manane yurikum tegese mirsano sapa Allah kum ing sira kabeh. Ai ira atukum tegese ute Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata ara yuri iraan niku terus di masdarno dadi mubtada muakhir. Utawi oleh merohno ing sira kabeh albarqa ing kilat. Allah merohno ning kowe khaufan krana ngekeki rasa kuwatir, misale lil musafiri kedhe wong sing lunga minas iki sing pira-pira bledek. Tapi wa tama'anan Allah ya marai ngekeki harapan, misale lil mukimi kedhe wong sing mukim filmat lil mukimi kedhe wong sing ning omah ngekeki harapan fil matore ing dalem turune udan. Wa yunazzilu lan nibakno sapa Allah taala minas sama'i sanging langit ma'an ing banyu fayuhyi mongko iso nguripno sapa Allah bi iklan ma al ardo ing bumi. Ba'da mautiha sause matine arat ayub siha atau ya basia tegese sause garinge arat. Bi antam buta gambar araf yen to tukul apa arat. Inna fi dzalika sak temne tetep ing dalem kono-kono kabeh ilmat kuri sause barang sing disebut kabeh la ayat ning dene dadi ayat liqaumin kedhe kaum to liqaumi yaqilun kedhe kaum yaqiluna kang dene akal sapa kaum ya tadabbaruna tegese kang gelem angen-angen sapa kaum. Puniki kula terangno nggih, niki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul Arabi riyen nggih, lisanul Arabi, terus nomor kali kula terangno menyangkut tahmilul lafzi ning gone lafat-lafat maknawi. Ya, terus ngendikane para ulama tafsir nggih, ngendikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat. Hakikat niku yo hakikat. Nah, misalnya urip iku yo ambekan nggih, urip niku ambekan, mati iku mandek ambekane. Kowe tak takoki misalnya, ta'rife mati kuwi ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora, sampean tak latih ilmu mantek. Sing darani mati niku cara ilmu mantek yo diddul hayat, angger gak urip yo mati. Terus alamate mati ku nak cara medis iku misale napa jantungnya berhenti utawi detak napa jantung utawi napa niku berhenti. Kemudian agama ini rungokno tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang nggak terbantahkan oleh siapapun. Gini ku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, dicabut terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting. Urip sing ora penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, pokoknya latihan goblok sih, engkok bar goblok terus pinter. Engkok gobloknya gak masalah, sementing ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya orang benar terus ya tahu bener. Sama tak beda ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi, itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasek itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara, sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau mau kapundhut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawuh ringan ya. "Malah apik, cung, aku nak mati," jare. "Kok gitu ya, Rasulullah?" Masyhur itu hadisnya itu حياتي خير لكم ومماتي ya خير لكم. Aku mati ya apik, urip ya apik. وأما حياتي فلأسن لكم السنن. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi, nopo? Perilaku, nopo? Perilaku. Terus nak kapundut ya Rasulullah. Ya malah penak, aku nak kapundut itu jejer Pangeran. Terus delok kowe, jare Nabi. Nak kelakuan apik, aku muji Pangeran. Nak kelakuan elek, wong aku wis parek Pangeran, tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terus no ae, mergo selain wis bakat ya ana sing jalukno napa? Sepuro. Lah, prop sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow, panjang no. Mulane sampai butuh napa? Ataqah kubra apa nak cara mriki sing diwacana kulhu ping akeh apa? Napa cara mriki? Apa lek? Enggak, cara mriki lho. Fida, fida. Nah, cara bahasa kitab iku ataqah. Cara mriki fida. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Eh? Maksudnya ben ora mlebu neraka atau ben gak mlebu swarga? Lah, wong jelas mlebu neraka kok wis difida. Berarti wis pede banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Difida. Fida itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada ataqah kubro. Ataqah itu merdekano mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah, itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau nganti blengoron gegemi. Nah, sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu is. Kula bolak-balik diundang ra tau teko, perkara niku wis ketoke ra meyakinkan, kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, Berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah, sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi, di semua hadis sahih, Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen, berhubung Nabi ra saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh, jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah, Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno sepuro. Berhubung beda madhab, maslahatnya ora ketemu jare ulama, tapi maksudnya nebak-nebak, ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma'alah ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggak ada sentimen. Masyur itu. Nabi Musa, ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal melewati Ibrahim ya, Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim mboten komen. Ya ora ya, wae bar munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajib sholat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim, Pangeran ngutus wis dipikir, dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa mat sholat 50? Umatku sing bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku dari Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior, ya ora bantah. Cara kula nabi tak bantah, beda umat mbek umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh karena punya akhlak ya. Cara nabi ini kuwe ngawur, umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia agak kuat, selainnya pasti lebih nggak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kalau seneng kados saya Itali ini Zainal Abidin, sholat sedina 1000 rakaat. Berarti ben Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat? Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kalau nggih nate sholat sedina 300 rakaat, pisan lah tahu. Paling gak nak ketemu Nabi Musa kula nate. Tapi ya mau tahu tok, aja kon terus. Lho, itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lho ya. Terawih kan wis piro? 23 ya. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 23, tahajudnya tahajud standar piro to? 12 kok dua, wah, amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan, Kang. Tahajud itu standar piro to? 13, Kang. 13 iku tahajude 12, witire siji, utawa tahajude 10, witire 13. Kabeh riwayat itu 12, Kang. 12 witire siji berarti 13. Berarti guys gawe 20 sik. 20 mbek 13 piro? 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mpun 50 kan, salat lima waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing wis rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal aja ba'diyah asar lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya. Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ora buatan kok terus gak terima, guys, meneng ae, napa? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh, Nabi juga manusia, boleh boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti lima roka, lima nopo, lima waktu, ya. Berarti kantun pinten? 17 rokaat. Nah, yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa ku nangis, lalu Nabi Muhammad semedun bisa nangis. Aku ya Pangeran, ما يبكيك يا موسى, sing nangis, kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada عبد, ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh, roh itu ada sentimen. Ora kaya kuwi ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe, penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh, sering gerutu deh. Tapi lucunya Pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu gak bisa ditiru, masyur itu. Kan ketika dia gerutu terus gitu, mau ngomong sendiri gerutu, حدة itu gerutu. Bahasa Arabnya حدة, حدة omongan sing tajam, sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, "Ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus?" Jawab Jibril, "هو يعلم حدته." Pangeran wis apal mbek gayane dekne. Dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh. Brengkel itu ya oleh asal proporsional, ya brengkel ya oleh asal nopo? Proporsional. Ya iku siji syaratnya keyakin aku kekasih Pangeran. Problemnya kan ora kekasih Pangeran. Musa itu gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. "Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin," ngene iku tiang-tiang budi kula nerangno iku ora iso, pokoke bangsa Palestina, tapi aja arane Palestina wong Kan'aniyin, pokoke angel, pokoke Kan'aniyin aja, gak usah diterjemah, sensitif. "Kamu tak kei Taurat." Bareng jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan, Nabi Musa sowan ning Turi Sina. Turi Sina itu gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede ini. Niku sinten, Nabi Musa ngajak واختار موسى قومه سبعين رجلا لميقاتنا. 70 orang pilihan ya, cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoknya singkat cerita Nabi Musa mojok sebuah piye, umak umik piye, pokoknya terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel, لن نؤمن لك حتى نرى الله napa جهرة. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu Pangeran? Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan Pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman jaluk koyok nabi, ora levelnya jaluk roh Pangeran. Ya, terus akhirnya disamber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. "Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi, nak jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan? Kudu diuripno." Akhirnya Pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain Pangeran Nabi Musa. Tapi Pangeran seneng, wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih Pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nak ra kekasih bener wae ya salah. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nak ra kekasih disalahno mbek Pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing sof awal. Sing sof awal gak trimo salat ning jaba kok wali. Ya kok dhuwur. Ditakoki, "Kena nopo jenengan kok wali padahal nak salat kok guri, kok jaba?" Jare, "Aku iku isin sowan Pangeran kok ngarep, mergo dosaku iku akeh." Baru kaya sopan ra wani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sof awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut, iki ilmu, aja nut. Ora terus muni sof awal gak sunat. Dari Gus Baha sesat kayak ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Makane kalau nak sholat kok guring ya ana ilmune. Cuma mergo nak kok ngarep imame dredeg, faktor iku. Dadi yo ana wali mergo sholat kok guri. إني أستحيي من الله, iku isin mbek Pangeran. Nak aku sing أتدنس بالذنوب, aku iku urung bersih kok sholat kok ngarep. Mane wong ngaji ku ya bolak-balik, aja kok mau ngaji afdol paling sof paling apik sof awal, terus maksa sof awal mau sof guri iku ya ilmu. Mbok guri iku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Lah iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali ku ya macem-macem. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih Pangeran ya masyhur. أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. Jadi sedurunge رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. Nak mereka jenengan samber bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ngono ana wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah, cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhliku ana ngrusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha napa minna. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo Pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih Pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih Pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad sholat 50 rakaat disudo 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo Pangeran nyudane ya mok 5, 4 5, disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho, pas karek 5 Nabi Musa lah cek usul kon nyudon neh. Wah, iku cara kesampaian jos tenan. Dadi wis karek 5 kan patang kan 50. Mari Mustafa iso matematika beda takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Mus? Lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku cek 5 lah. Kok katut Mustafa. 50 disudo 5 5 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah, Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9, mergo mau disudoni Pangeran ya mau. Lah, terakhir 5 iku Nabi Musa matur nah iku cek Pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijek ora kuat matem. Njuk nah keringanan. Terus Nabi Muhammad, oh iku wis isin karek 5. Ada 5 terus meneh kan ente. Lah, iku sing kula lah usul iku kudu mestine menisan apa? Ya, tapi nak menisan kan ya lucu, kalau bumi diunggahno ben nampa salat jebule ra sida kan ya malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti nggih. Mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih, urip iku ora mati. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinane mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu ndak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah, nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar. Karena ndak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun, yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga rabbana ufirli wali walidayya saat terusnya walil mu'minin wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar. Dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah, kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai, terus neng kamare dikai rokok mergo zaman ning donya seneng rokok. Rokok wis kaleng, cung, wis diumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane bae, bareng cokot tikus jare bae wis mulai. Lah, itu yang lah kalau itu gak trimo bid'ah, Kang, iku ngawur tenan lah iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah, nek seneng dhuwit yo dikai dhuwit ning kamar. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae. Lah, nek iku mboten enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut qulir ruhu min amri robbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi Amr itu disebut qulir ruhu min amri rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr fisik. Lah, carane memahami piye, Gus? Yo gampang, riwayahe yo paham, nek ora paham aja peksa. Paham. Carane piye? Yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan annasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu, bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini bahak nganggep duitku penting. Momennya sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfud saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andekan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal cek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah ora masalah. Asal tetap solihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kowe mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat limang waktu ditulis min ahlil jannah. Ora ana syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti, jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terusno lho iki, apa cerita. Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset satset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kowe sebenarnya nak mati ngerti. Diumumno Pangeran. Wong sing seneng duit neraka. Sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar, Gusti, jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lho, ngandani wis dhisik. Ngawur. Ning Quran sing ana wakun minas sajidin, kowe dadi wong sujud, aja dadi wong tukang golek duit sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter sok ben. Mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampeyan nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib Pangeran. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali, rapati roh ilmu, tapi sampeyan nek mati fakashafna anka ghita'aka, tutup-tutup bodohmu tak ilangno jare Pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter. Hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang. Tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalla lau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lah, iku perkara iku disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun, terus kalla lau ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas kowe dibuka Pangeran, lho, iki lho hakikate uripem, didelok sujud temuk sithik, golek dhuwit akeh, maca tasbih sithik, nak jagongan sewengi maca tasbih mok ping 3, ketokno kabeh mbek Pangeran. Kewangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta, mau kangen kanca masa lalu, ora tau kangen masjid diumbali 1 juta. Lho, kula nate lho ngekeki dhuwit masjid. San, ini duit kayak masjid saja. Anggap aja kangen masjid. Aku kadang kangen konco tak biayai 1 juta. Sekali-kali kangen masjid itu tak biayai. Guling-gilingan. Mulane kula nu seneng umroh, ora kok ora ono duit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen konco, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ono reuni bareng, iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mbek Pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono, senengane kok gawe mafhum sing nggak terkendali. Tak kon nangkep Kabareskrim kan gawe viral sing ora bener kan. Nah, makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara Pangeran sing penting ya eling Pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok ben. Iku fakashafna anka ghita'aka fa basarukal yauma hadid. Mulane kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Wus. Mulane masyhur ngendikane sinten niku, Abul Qasim Al Junaidi. Dekne muridnya ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, "Apa yang manfaati bagi engkau, ya Abul Qasim?" "Murid saya semuanya tidak ada gunanya, saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'tuha indas sahur." Semua riwayat rata-rata rukaiat, rukaiat itu rokaat rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Coba. Tapi sekarang orang lebih seneng pengaruh. Enak jadi kayak gede. Pengajian wakeh, sing nyangoni wakeh, sing nyucup wakeh, nanti urusan sing maya. Iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang rohku sok ben zaman isin mbek Pangeran. Kuwatir kula pas roh pas لترون الجحيم. Oh, kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki nek tak anggap penting lah timbang sok men dielingno Pangeran, wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, wis tak latih. Soal kula mulang jen wajib, wong alim wajib mulang. Lah, cara sing alim kula, kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji, ora masalah. Nah, saiki tapi yo mikir kula lho. Kepengen dunia terbalik tapi. Jadi wong sok ben iku pinter. Nah, mulane wong kafir sok ben oleh muni ngene. Kena apa kaya kok mlebu neraka? وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki ku cek goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter, pinter banget sok ben. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah, mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem Pangeran mengene tok, sing ngecat Lombok. Pangeran ku sapa? Sing ngecat Lombok. Oh, nyifati HP wis sak kuras. 10 menit ra bar. Nyifati Pangeran sing gawe dekne mau muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini? Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan, ngono iku yo ape disafaati bae sing gento-gento ngono iku yo malah ben Nabi dikai solusi ngene, nak ngono wiridane سبحان الله بحمده عدد خلقه. Pokoke Gusti, kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok keliru-keliru lah wis pokoke tau muni عدد خلقه. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni سبحان الله وبحمده عدد خلقه. Dadi aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nak ndelok. Ya, tapi swarga iku fadhole Pangeran, ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean tuh hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf tuh الناس نيام, manusa iku turu lah وإذا ماتوا. Nah, wis mati lagi انتبهوا lagi tadi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apikan, untungnya Allah itu apikan. Kowe mergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno, butuh koneksi pejabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek Pangeran yo dibarno. Wong nyatane yo mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya, tapi Pangeran yang ngembarno. Tapi kesok ben nak ning akhirat ilmu itu kelihatan semua. Kamu ndak akan muji orang kafir. Oleh muji piye ngarwane neraka sap pitu. Kowe ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting maca napa tasbih. Mulane kula suwun teng donya iku nggo iling-ilingan, Kang, mbuh pira kadare iku tau sungkem ning Pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. Wani esuk ya mergo muji Pangeran, wani sore ya mergo muji Pangeran. Mulane disebut teng wiridan-wiridan أصبحنا وأصبح الملك لله. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya أمسينا وأمسى الملك لله. Ya, tapi wong sakniki ngene-ngene iki wis ra payu, Kang. Kiai kados kula niku wis ra pati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tuh penting, uang ku penting, ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet yo mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah, nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mbek lonte mbek copet. Paham nggih? Lho, ora ngenyek lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nak apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nak dhuwit. Lho, terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Lah, kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting, apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso, kudu kiai. Mulane jare Imam Ghazali, لا تفرح بعلم sing يشترك معك الفساق والكفار. Kowe aja bangga mbek ilmu sing wong fasik kowe roh kaya kowe. Kaya kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting. Lah, wong fasik ora ya roh. Lah, apa kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kowe ora usah melok ngomong. Ya mok lakoni ngono wae kowe. Tapi mbok ora roh. Mergo nak roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia ini nak merovokasi wong anti sono dia kowe jogeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing يشترك معك الفساق. Ya mau misalnya kowe muni ngomong duit penting. Saya tak takoki, copet nganti nyopet mergo apa? Ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain gedhe pisan. Terus ngomong, duitku penting. Keliru sing darah duit ora penting. Sing bantah omong ya sapa? Wong ora kabeh nak duitku penting. Ya ngomong ngono ya ngomong lah, nggo hiburan. Tapi itu ya coba terus no penting meneh zuhud. Umatem ra salam tempel marah loro. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae, pokoke meneng ae. Tapi kula namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jeng ben niku urip. Nggih, nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati, jeng ben urip. Mergo Allah buka tutup tutupe hakikat niku jeng ben nak wis mati. فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Mulane kathah ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten, Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis, ndekne metu ngamuk. Murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok gobloke ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bento. Ayo nang nari. Nari akhirnya muridnya. Mulane diarani tarian Rumi itu ditarekno pas gurune apa mati. Ya sebenarnya jajal rapopo. Nak ora dianggap wong edian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab sinten, Jalaluddin Ar-Rumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate dongo, "Ya Allah, jadikan hari-hariku baik وخير أيامي يوم ألقاك فيه," dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku, وخير أيامي يوم ألقاك فيه. Hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing wedi mati yo ana ilmune, sing wani mati yo ana ilmune. Utawa koyo kowe ora usah ilmu-ilmunan. Mbah jare, pokoke mati pokoke. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kulo berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kulo niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngeten sing mesti bener, iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini زيادة لي في كل خير. Itu doa Rasulullah masyhur itu. اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati, anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong-wong ulama iku ana bajingan begundal mati. "Sae nggih mayit niki." Wonge meneng kabeh. "Sae nggih," meneng kabeh. "Ayo muni sae." Saya, "Nggih, Mbah, sae, Mbah." Bareng do gremeng, "Sae apane?" Jare kiai ini, "Ya sae. Barokah mati ora zina, ora maling, ora ngrampok." Nak dekne jek urip gak sae mergo iso maling, iso ngrampok. Berarti mati dadi sae ta dadi elek? Sae. Lha iku mulane wong alim-alim nek ana mati fasik lah, "Sae nggih. Nggih," nah iku ana ilmune. Mergo mati iku راحة من كل شر, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawaduk. Aku ngalim lah tetep ngaji tawaduk. Kulo ge tawaduk. Baik aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Lho, sampean mbek aku sowan kulo. Lho, kulo wong alim, gurumu sowan rene. Wong sowan iku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa? Oh, cukup terus. Pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno, Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten, Imam Syaroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sodakoh kepada Allah, maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Itu masyhur, itu ada hadis inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap satu tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi gamane makanya ini bulan-bulan suci kayak Idul Qodah, ya mulai Idul Qodah, Idul Qodah, Idul Hijjah, Muharram, terus satu Recep. Mulane kula mulai wingi Idul Qodah aku panik, ngamal napa mawon wis kula lakoni, termasuk mulang. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus pokoknya macam-macam lah. Karena ada ayyami dahrikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan sing di ngendikan Allah minha arbaatun apa hurum. Terus wonten tiyang nu sing ra popo. Ra popo, terus ora popo. Mau dekne iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan, cara mriki apa? Pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Ya gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kulo tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau dia kalau punya apa? Kuda. Kulo pelanane kulo. Apa Nabi Musa dicotos. Cangkemmu, Pangeran duwe jaran. Ambek Allah disalahno, Musa, kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engko wong iku nak wiridan ngene, "Ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap." Tidak wiridan. Ambek Nabi Musa dicotos. Mergo cara syariat iki sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI, yang sesat ya sesat. Ini Pangeran kadang mboten ngoten. Tapi Pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah, kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa, syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya ben, Pangeran ya falu nopo mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai. La yusalu amma yafalu wa hum nopo yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah, Allah ya terserah, tetap ya falu nopo mayasa. Tapi sampean tak ceritani bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah, pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kowe tok ilmal yakin, pas kowe wayahe roh mlebu. Naudzubillah napa? Min. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kowe nak kepengin ngalim saiki, kowe nak kepengin roh kudrat Allah ya saiki. Nah, carane piye? Sering maca wa min ayatihi, wa min ayatihi. Ben dikenalno ayat-ayate Allah ya mulai saiki. Ya mulane ngaji wa min ayati. Ayate Allah, kowe golek dhuwit ya ayate Allah. Kowe ngok turu ya ayate Allah. Lho, turu ya angel tenan, Kang, masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso, Kang, nak ra wayahe turu. Gak iso misalnya saya bisa apa saja, wes ah. Pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja. Mohon sama nak hebat tenan, saiki turu. Iso ta ora? Ora iso. Turu, makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alamah, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe a'malal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong kepen ngadeg-ngadeg, kepen lungguh-lungguh. Lah, nak wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rodok kiai, dia anak ayu. Mbok piye ceritane, mbok ditawak-tawakno, mbok piye, walhasil dirabi mbek sama saya. Ini rodok jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake, wong anak kiai wong. Bari Zaman Sari wis ngumpuli, wong bar wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes, takoki. "Enak, Pak?" "Ya enak." "Sampean kepen baleni meneh?" "Ya iya." "Ya baleni sakniki, kan sampean sing nentokno iso ora ya jare." "Ya ora iso." "Lho, jare iso." Wapok den, dadi dene ahli sunnah gara-gara ra iso munggah meneh. Terus dene tobat. Dadi ya ana wong tobat mergo urusan seks ya ana. Semenjak iku Zamakhsyari mulai rodok ahli sunnah. Terus tobat, ngarang kitab masuk Kasyaf. Kasyaf ya rodok Mu'tazilah, ya rodok ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim iki. Jare saged. Ora iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ana ora iso barang. Terus dia, "Masya Allah," terus tobat. Lah nek bolak-balik wong tobat ya mergo wong ayu, Kang. Wong elek nobatno wong angel. Dadi wong ayu cek mandine. Lah usah pasare kandhani kiai sapa ora ngandel. Kandhani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan mus. Ora pate ayu udah ngajak umroh, gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku ya kadang penting, nak ngajak apik lho ya, nak ngajak elek iku sing perkara. Paham ya? Terus kula suwun, ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain nggo iman, kowe di ngertekno kudrahe Allah. Timbang kowe rom sok ben terus pas kowe roh pas latarawunnal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget. Allah mengertikan kita, ya, mengertikan kita, langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabtighukum min fadlih yo ayatku. Ane ngendikan Imam Ghazali, fakullu ma fil Quran ta'arufun minallah, kabeh Quran iku Allah ngenalo dzate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal, pas wayahe kenal Allah ora ana gunane. Iku wong kafir akhirnya ngerti nek Allah iku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak pas latarawunnal jahim. Mulane rom kudu saiki, paham ya? Mulane bar ngaji langsung salat rong rakaat, pun ngertos Gusti kula, mau ngertos apa pokoke muni pun ngertos. Bar salat ya muni ngono, pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoknya falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoknya angger dunya wis ketok maknane, kowe kudu di kesimpulan a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Muga hakikate dunya niku sebut niku Allahu alladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mithlahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macem-macem. Ana wong gedhe dadi wong cilik, wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih, sugih kere, macem-macem. Urusan digawe bolak-balik mbek Pangeran iku muk li ta'lamu, supaya kamu tahu, annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing kadang ra anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing ra anak kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malik dunya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembuh kono donya bolak balik. Ku mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah iku ala kulli syai'in qadir. Dadi yatanazzalu, dadi tumurun apa, al amru bainahunna, urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macem-macem, mau Allah kepengen kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh pas kowe mlebu neraka. Mergo rohe terlambat. Mulane alhaqumut takatsur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kalla lau ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak maca ayat iku ya nangis tenan. Mulane kula nak traweh ayat iku digebut, kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nak kula niku pun mboten saged. Mergo paham nun. Pemene sing iso gebut bareng. Kula mulane kula seneng makmum, perkarane wis nak takoki Pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Lah nek kula salat piyambak. Kan dadak mikir bareng napa? Kanjeng Nabi nate salat piyambak niku mulai bakdo Isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Ini ku إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Niku dibolan-baleni mulai bakdo Isya ngantos subuh. Sak ayat kan. Saking usule Kanjeng. Mas, kowe serang arah nglakoni giyebet guys. Kewebet penting khatam wis. Padha wae hasilnya itu. Kabrak kayak napa? Paham ya? Dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat ومن آياته ومن آياته niki carane Pangeran nyelametno umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kowe kenal Pangeran zaman ning donya, aja sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas لترون الجحيم, pas kenal pas wayah mlebu napa neraka. Mohon kula terusno nggih. ومن آياته lan iku setengah saking ayate Allah أن تقوم utawi yen to ngadeg apa السماء langit والأرض lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi jek kena goni, langit yo tesih. بأمره sebab keputusannya Allah atau sebab kekuasaannya Allah, أي بإرادته tegese kelan kersane Allah. Langit ngadeg من غير عمد kelan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbok ana sakane mbok ora, pokoke cara zahir yang kita lihat gak ana napa sakane. Misalnya kan من غير عمد ترونها, ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ana, tapi nganggo sistem mbah antariksa luar, mbah kono lah. Pokoke sementing ora kena delok. ثم إذا دعا mongko nuli nalikane manggil sapa wa ta'ala كم ing sira kabeh دعوة kelan sak panggilan من الأرض saking bumi. بأن ينفخ gambare ento niyup sapa Israfil, malaikat Israfil في الصور ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Piye iku namane apa? Trompet. Nak trompet kok trompet kemerdekaan nah orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru, Kang. Trompet. Kulo nate maca kitab Syarah Ihya niku, kitab Ithaf nih. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara صيحة, itu suara yang apa? Dahsyat atau صور itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini nopo? Hancur. Iku teori ini jare beliau itu, beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup nggih, kados yang orang-orang nopo jenenge tukang musik-musik nggak ngertos, misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat, niku kacanya kan saged nopo pecah kalau tertutup. Nah, itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat, kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau, tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun iso. Tapi nak bom kan padat atau apa kan, kalau yang tertutup atau apa kan nggak kejangkau. Jadi kekuatan suara ini luar biasa. Makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo? Suara. Makanya pakai nopo? Pakai trompet. Terus ngoten niku yo ana ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gadekno BPKB lho, dadi urip. Mulane kula niku ora pati seneng diutang. Kula niku asline ya ora pati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus wedi tanggal barang kan repot ngono-ngono dadi. Ya misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulangnya terus piye wong kiai ini wedi napa? Tanggal. Nah, tapi nak rapati alim gak apa-apa, wong ora wedi tanggal ya ora mulang, ora wedi tanggal ya padha wae. Jadi ya ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo? Suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif. Paling efektif saged merusak dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang peka itu, pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu memang. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain Pangeran itu nggak siap menerima suara sing ini. Mulane iku sirine kena apa Israfil itu cukup pakai nopo? Sangkakala. بأن ينفخ gambar menton niup sapa Israfil Israfil في الصور ing dalem apa? Sangkakala للبعث krono terjadine tangi sangka من القبور saking kubur. للبعث krono tangi من القبور saking kubur. إذا nalikane دعاكم dakwah أنتم te sira kabeh تخرجون metu sira kabeh منها saking napa jeneng منها saking kubur oleh tangi أحياء hale urip kabeh. Fakhrujukum mongko te metu sira kabeh minha sanging kubur bidakwatin kelawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi, iku setengah sanging ayate Allah Taala. Wong sak donya jumlah miliaran mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa Taala. Mpun roh saiki wis pokoke kula pokoke ngaji, mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate Pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soban ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning biduan ku kenangan cek ning donya napa? Ijek ning napa? Donya. Dadi sampean nak disiksa, "Pun roh riyen, Gusti, kula zaman teng donya pun roh." Dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat sakniki nak rom wis ben sertifikat Pangeran, rom tenan nak di benerno Pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha, fa'lam pokoke roh nggih saiki napa, roh nggih saiki, aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah Taala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan lan penciptaane. Wonten kiai sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nak sing maca mulkan, semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena kiroah kita itu ada yang maliki yaumiddin berarti raja, ana sing maliki yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang miliki. Mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane, wa abidan lan keperbudakane. Liyane Allah kagungane Allah, cek Allah sebagai malik, cek Allah sebagai khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa Taala. Kullun te kabeh lahu maring Allah qanituna iku nurut kabeh, mutiuna tegese nurut kabeh. Lah niki nganggo ilmu hakikat. Nah, cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora kepen tuwek ya tuwek, ora kepen mati ya mati. Mulane Allah ngendikan kullul lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut ta ora mbek Pangeran? Nurut. Lah, iku maksudnya kullul lahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang nggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut Pangeran, wong kafir ora nurut Pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut Pangeran. Tapi maksudnya nurut ya ora kepen mati, ya mati. Ora kepen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa kullul lahu qanitun. Mulane Allah nate duka ngendikan apa i'tiya tau'an au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut apik-apikan, cek nurut tak peksa. Mulane kita kudu nurut Pangeran kelawan napa sadar. Wa wa ta wa alladzi dzat yabda'u kang ngawiti sapa ladzi al khalqa ing penciptaan linnasi maring manusa. Tsumma yu'idu mongko nuli balekno sapa wa Ta'ala hu ing al khalqa. Ba'da halakihim sause enteke annas to sause matine annas. To wa huwa ta'i'adah. Wa wa ta'i'adatul khalqi ku ahwanu luwih ringan alaihi ing atase Allah. Minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur iku ana materine. Wong zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe, apa meneh sekarang sudah ada materi. Harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika iku binnadzori kelawan ningali ilama maring perkara indal mukhatabin menurut pandangan wong sing dikhitabi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking saktemene balekno perkara iku ashalu luwih gampang min ibtidaihi tinimbang ngawiti syai'. Wa illa qalamuno ora dengan pandangan seperti itu fahuma mongko tawi albatu lan i'adah, memulai dan mengembalikan, inda wa munggu Allah Taala iku sawaun iku padha fis suhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing urung ana iku ya nganggo lafat kun ya bar, nak wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun ya kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah, menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita, cara pandang kita nak balekno luwih gampang. Mana napa? Bin nadzar ila ma indal mukhatabin min anna i'adata syai ashalu min ibtidai. Walahu lan iku kagungane Allah sarasan al masalu utawi sifat al a'la ingkang luhur fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul ulya tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya sifat luhur iku annahu la ilaha illallah. Ngene wis pokoke roh mulai saiki nggih fa'lam annahu la ilaha illallah. Pokoke kudu roh tenan mulai sakniki. Wa ta Allah al aziz zat sing menangan fi mulkihi ing dalem kerajaan Allah, al hakimu zat sing bijak fi khalqihi ing dalem penciptaan Allah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi.